iku wong paling manfaatno niku. Dadi dhekne kandha ning pasar bahwa anak akhna minallah. Ora ana wong sugih kaya pangerane sugih. Wong seneng kontroversi. Nomor loro iku anak akrohul haqqo wa uhibbul batil. Aku paling gak seneng mek barang hak. Paling seneng mek barang kok batil. Akhirnya sing iso mbak, sing iso roh tebakan ku tak kaya hadiah. Tapi nak sekarang iso aku dunia kaya hadiah. Akhirnya harun rosa ku melok nebak ura iso. Padahal rojol. Akhirnya dia cerita sak suge-suge pangeran ora di anak, ora di bojo, ya ora di utang. Aku ya di anak, di bojo. Wong sarap jajar. Terus dia muni wa anak krohul hakku, aku ora seneng barang hak. Kok aneh, barang hak kok kowe ora seneng. Sidine dalil al mautu hak wan naru hak. Jare mutir-mutir an naru hak. Sopo sing seneng neraka? Mulane aku ora seneng barang hak, mesti kan al mautu hak wan naru hak. Aku sing seneng mati sapa? Sing seneng neraka? Aku seneng barang batil. Wedoan mainan anak barang batil aku ya seneng. Sese sing sese arep ngrasit muni ora iku ora kowe tok aku barang lagi. Akhire to hadiah. Dadi dise iku zaman Khalifah Harun Rasyid iku ana Abu Nawas. Tukang ge guru-guru ge tebak-tebakan ilmiah. Ya tapi wong mari pinter. Ana ground cerita pun kula gadah kitab iki jenenge Abu Nawas. Iku panjen cerdas tenan Abu Nawas. Dene pepatahe iku raqaz yuja juara qatil khamru wa tasyabaha fatasyakal amru. Faka'an nama khamrun wala kutahu wa ka'an nama kutahun wala khamru. Jadi gelas itu nak sing putih bersih terus diisi banyu bersih. Wong sing roy awali banyu darani koyo banyu tanpa gelas. Sing roy gelas darani koyo gelas tanpa banyu. Jadi dene makomku wis ngene. Edan campur jadab, jadab campur edan. Jadi wis kelas berat. Dene terkenal wali gara-gara Harun Rasyid itu tau mlaku-mlaku delalah roh amati pas atus. Ketok gegere mek rambut. Harun Rasyid itu wong soleh. Zino rawani, ra zino kepengin. Terus ra iso turu. Orang ra iso turu ya aja tiru mau cerita ae wae jadi. Ora ra iso turu ngundang penyair. Sing iso nurono aku tak bayar. Akhirnya aku wabeu cerita asik, akhirnya sakjak. Dua aku ratu turu. Tak pecat. Ana nek sing cerita asik, akhirnya asik ngrungokno. Dipecat meneh. Terakhir Abu Nawas, mulai setengah telus ngantuk ngono kan. Cek Abu Nawas, aku ceritani ben iso turu. Nih, wonten semut niku mlebu penasaran iki ya. Barang itu jenengan niku mambu kata jurege. Terus medal. Barang medal ngerasa penelitian sejarah tuntas mlebet mari. Barang mlebet mambu medal mari. Terasa dereng tuntas mlebet mari. Oh, wah cerita kalau turu. Turu deh. Kan menang, pokoknya sing iso ngasil lo turu. Menang bareng turu tiga hadiah dia nih mereka kasil nopo kasil tapi terakhir ini bareng tiga hadiah tiang lah nampak rawang wedok ayu konggu itu semalam mari rai satu semua mari pikiran tak terang-terang nah itu saya rasa tu lu kan nginceng aku boten nah, semenjak itu terkenal wali dia preman nih terkenal wali perkara ini ngerti sing terjadi ning dalam nopo istana. Sudah aku mesti mitos. Mbok piye nasibe ape dene? Aku ya ora roh nek iki ora roh ngerti-ngerti sairan-sairan ilahi lastul lil firdausi nopo ahlan dinisbatno ning Abu sinten? Nawas. Nasibe ape dene? Sak Indonesia ku anggere pujian ilahi lastu jarine gabungane sinten? Abu Nawas. Ya wis hubungane mbek pangeran wis dakek dene. Gusti kula mbus swarga ketoke mboten pantes. Tapi ya wala akwa ala nari jahim bun rokok kebetan kuat terus aneh terus pikiran terus ngajak angel tok deh gitu. Jadi kalau berbun suarga itu rapi pantas ilahi lastu lil firdausi ahlan kalau ini kebetan pantas ibu suarga tapi wala akwa
alam nari. Lebih rokok gih rakuah. Terus aneh pokoknya dosa kula nggih kathah. Tapi mosok sepurane dinan kalah kathah. Wis mulai nuntut-nuntut tuh mulai. Nggih dosa kula nggih kathah. Mosok sepurane dinan kalah. Kalah kathah. Baru saiki. Wa in tatrut faman nakti sur. Kula pokoke ndodok lawangane jenengan terus. Mbok usirlah tetep teng mriki. Pokoke teng mriki. Terus kula sowan sinten malih nek mboten teng jenengan. Hasil dari nape mati itu susah perkara ini seranti ngamal. Kondo anak-anak aku itu ngamalku mau nyana nong Islam jadi seurip-uripku guyon. Saiki aku nak mati itu sereso guyon. Mulane ben aku tetap ngamal gembokku bek pintu ini aku tuh gede gembok. Karena gerbong siapa pun aku sis guyong gembok bek pintu gede gembok. Iku terakhir amal ini. Wasiate dekne wanane njuk kafan bekas jare ben ra ditakoki malaikat. Kok nak ditakoki lho ini sudah lama kok masih ditakoni. Mergo kafane napa? Bekas. Parah dene tetu. Dene bayangno iku saking lamanya bodoni Harun Rasid nganti bayangno iso bodoni malaikat. Macam-macam iku yo mate Kanjeng Nabi. Ngono-ngono iku yo mate sinten? Tapi gue ilmu ini niru Sayyidina Umar, cuma Umar luwe apik. Masyur kan Abu Nawas Melayu sangka udan terus diwamu wong ake. Ya Abu Nawas, udan itu rahmatnya pengeran. Kayak kok Melayu berarti Melayu sangka rahmat. Nah dibang idak-idak rahmat. Parah, Abu Nawas itu parah. Pokoknya ilmu itu runtuh, ini ngarepe dia itu runtuh. Terus rusak apa. Ya orang menang ya, iya sarap sih tok. Tapi wong pinter. Lah iya, udan rahmate pangeran. Berarti kira Melayu-Melayu songko. Lah iya jare apa nggo sedimbang ida-ida apa?